piye? Iso tanggapan. Alhamdulillah, Bu Mama turun kagem bapak ini gak ada damel. Sampun memerengi menika kanca-kanca KMB saged to pangupa jiwa. Iya. Mugi-mugi ndek iki sing digadekke nang iso bali meneh. Iya ya. Kandhani kok. Lah ya alhamdulillah Mas, saged sowan wonten Tlaba. Nah. Jatiyoso wonten dalemipun Pak Sinten. Ing kerumatan bapak sing gadah damel Bapak Suradi. Pak Suradi. Matur nuwun Pak Suradi berkah kagem panjenengan, berkah kagem keluarga. Amin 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 amin. Berkah kagem teman-teman saya kaloron dong dok. Kagem. Kagem warga kini toh yong. Kagem leh. Konco-konco KMB. Wah KMB ini luar biasa. Sambatnya raukur. Kok sambat? Tenan. Dia ini. Dia ini sambatnya raukur. Sambat apa? Wong biar karo aku ya. Jenengan ini karo konco-konco KMB apa wes ini kita? Lho lho lho. Ini aku sak. Lho lho. Sak lesing. Sak lesing. Sak leting. Gak kayak utang aja. Pih sudah sambat pih. Lemari di dol. Wah. Mas-masan didol. Terus? Ngomeh ngedol bojone barang. Sopo? Mbo. Sopo? Iki ngwatai. Aja. Bojone meteng. Oh iya deng. Anak aku juga dol. Anak erok didol. Berkayu matur nuwun rono mbak. Ayo ini mas. Bapak Suradi. Dabuh Pak Suradi. Pasangannya piro? Nyun. Nyun berkahipun. Inci. Ngadong dabuh pak. Mbok bilih ngersakake lagon menapa? Hah, ngono. Wonten kangenan lagon menapa, Pak? Sing gayang-gayang napa ngaten, Pak? Kersane suwe-suwe tanggapan yo. Hah? Nyarah mawon. Oh, nyarah mawon. Ibu, ibu, ibu wonten lenggahe wonten pundi? Teng kursi. Oh, ora enek, ora enek, Mas. Ora enek, rene. Menapa Pak Suradi? Menapa? Kenapa, Mbah? Capek gunung. Wah, lah lah lah. Nggih, nggih. Aku bawa Mbah Kakung. Dipun jembeng buatan pripun? Sing bawa aku. Oh, sing bawa dirimu. Iya, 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 iya. Saking Mbah Sinten tepangan. Yun jeneng anak ya. Nanti tau mau mulai lagi. Dari petemangan ngapunten pun Mbah Sinten. Mbah Semar Karangsari desane pojok. Oh, Mbah Semar saking Karangsari. Ngapunten yuswanipun pinten Mbah Semar? Ulung dosa kali. Alhamdulillah. Udah lah, lah. Cita-cita napa? Kok cita-cita Thomas pun sepuh ya. Lah kok menawa kok ya. Ampunten Mbak Semar putrane mboten dijak to. Petruk Gareng Bagong mboten dijak. Bagong meniti. Bagong Petruk pun mati. Nggih. Apa Mas? Hah? Apa? Mana pokok men urusane wong lanang. Ya caping gunung paran-paran ya Mas. Ya. Dipun jenglengke Mbah Kakung. Cocok. Nggih. Panjenengan kersa mbeksa? Kersa mbeksa? Mboten. Oh iya iya iya. Ayo, ah musik ya. Ini ningane bismillahirrahmanirrahim. Amin. Al-Fatihah. KMB. Saben bengi. Pas ora ta? Nyawa.
Kembang wae weton guna samping sisi kini. Ya pakai ewong ya Pak. Karo Mbah Kakung ora pakai ewong to Mas. Mbah Kakung suwet monggo. Nek apik blas. Jadi kan mboten pengin jengling kula Mbah. Oh mboten. Mboten. Ya ampun sepuh mirenge kemawon kersanipun manehipun seneng. Iya. Ayo Bu. Lali mesti. Semar. Pak, Pak Sinten. Bapak ini gak ada temen kok Pak Abi. Pak. Pak Suradi. Pak Suradi. Ya. Ini Rini, Rini, Rini. Ya. Pak Suradi. Pak, kok meneng ae to Mas? Mendel ya, mawon to Mas Pak Suradi. Pak Suradi. Dalem. Parian nggih, Pak nggih. Muga-muga. Kula kok jebutan jenengan. Pulang ya Pak nggih. Ya. Pak Suradi. Pak Suradi. Ya. Mikir mesti mau. Heeh. Sik kowe. Ya ya ya. Iki nggo Pak Suradi ya. Heeh. Mugi-mugi Pak Suradi sedaya berkah. Ya amin. Sepiro Mas? Nonano sebenarnya. Ya? Nonano. Ono. Sepiro tadi. Ono pari. Iya. Tiadai. Ono pari iya. Cedak gabah iya. Mugi Pak Suradi sedoyo berkah. Amin amin ya rabbal alamin. Ya kowe nggo Pak Semar. Pak Semar. Ya. Ono apa? Apa ya? Apa ya? Apa Mas? Ono kukut. Tikar. Nah, ya. Terus? Tuku tikar. Terus? Karo. Karo apa? Arem-arem. Terus? Jebreng tikar ya. Karo mangane arem-arem. Muga Mbah Semar ayam tentrem. Amin. Mugi-mugi jenengan panjang yuswa nggih, Mbah. Amin. Awet ngomong putra wayah. Putra wayah. Yo dilanjut yo. Panas hutan panas aling-aling capek gunung. Hey, yeah.
kan uyangan lho.